Bapak ikut ora? Bapak ikut. Mana? Itu di situ. Joko parkir. Ngomong anake. Ngomong anake. Lah sampean anake apa ora? Nggih. Nggih, sampean ya anake. Nggih, tapi kula diomong ibu. Dimomong ibu. Oh, dimomong ibu. Oh, berarti ngomongnya dhewe-dhewe ngono iku. Nggih. Berarti sampean ora tahu dimong bapak. Tahu. Loh. Jare bapake ngomong anake. Anake bapake lanang apa wedok? Lanang. Lanang. Berapa sih? Putu. Anak apa putu? Putu. Sampean anak apa putu? Kula anak. Oh, berarti iku putune bapak apa putune sampean? Putune lekat. Putune ibuke. Sik. Iku sing digawa bapak putu. Sampean putu apa anak? Anak. Lah sing digawa bapak iku putune ibu apa putune bapak? Ibu. Oh, berarti duduk putune bapak. Nggih putune bapak. Dua-duanya. Oh, dua-duanya.